Krimping-krimping budaling prajurit kudu terus anggem perang lumaju tengahing palagan swara sambukan nitir ana ing antariksa pecut samandiman amberat Baradanawa iki jaranane krida budaya panglipuring kabeh kulawarga kang dipimpin dening Bapak Sukaji Mijil Gesian Pakel Kabupatene Tulungagung. Semangat joget. Nah. Krimping budale prajurit kudu terus anggem prang lumaku jroning palagan swara cambukan nitir kaya ing anggaraksa pecut samantiman anglir Baradanawa. Sugeng dalu katur sedaya pramiyarsa monggo sami sesarengan suka-suka kalian putra wayah campur sari krida budaya mugi lestariya kalisa ing sambikala. Alon-alon ya. Gumurung tambur beri gama gurukmu
agati kapiyarasa swaranipun leromba ing samudra. Profesional sound system Pelangi Indah dari Kalidawir. Semoga sukses, sukses, lancar. Ta, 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 lo. Hubungan kalian Mas Tabut Surek Kalidawir Pelangi Indah. Gumoro tambur beri kemaguru ngongkop binarungi keprake watangan agadi kapiyarasa swaranipun leromba ing samudra jaranan campur sari krida budaya kang paringan asma mijil saking asline desa Gesikan kecamatane Pake Kabupaten Tulungagung. Iya iya bisa bisa permisi Mas Minu ya. Mas Ali saking Kiping. Sumangga prawarga kakung mewah putri sepo mewah anem gumolong manunggil sami ameng ati kinten proklamasi merdekane bangsa kita Indonesia ing bulan Agustus tanggal 17 tahun 1945 kita sedaya warga se-Indonesia wal saking panguasaning penjajah
gajah Sigro negeri Indonesia mendireng pribadi jejakatin santoso jejer liyan bangsa ing sejagat raya sumangga asa santi Indonesia merdeka. Ayo bagi yo. Katur Mas Ali, Mas Pati Bendung-Bendung Dawa juga ngelaras ya lagu menika. Kaprae kang njritakake sandang ngapit pancurane ombyong dadi kembang lambe nyatane keh padha takon asmane kisah dalang sapa nyono diapit kabeh kadang waranggana ambar sekar ambar sari wis bukti suarane andutut ati dipati ing Karang Soko kelakon ngundang dalang sapa nyono Madya dawuh kang putra rayong wulan antolan Jaka Sulaya rayong wulan nandang bronto asmara mriki dalang sapa nyono nalika berangkat kaca rasranta glandang dalang sapa nyono rondo kembang pancen gawe kuncang Joko Dudo akeh sing kepimbang terus gentenan sing ngajak pacaran layang branti terus kile gumanti rondo anyar atine kumesar Joko Dudo lan sing wis keluarga ora mikir watone mung ngesir ing burine rawara akibate ijen lan menyang prigen nyawang kewan lagi andul
tresnan oh nanggur rondo duga dolan reka nganggo suwah ana sing seneng nyanjung lan berkhayal ana sing sengit kudu kepengin ngeblak bahagia ya ya oh pasti nah blimbing kuwi lunyu-lunyu ya peneno kanggo masak dodetro Mbak Ayu apa udah pulang ya Mbak Ayu ya top ayo nduk tulung aku Kediri nduk coba vokal Bang Ayu lah iya antarane tulung aku lan Kediri kan mau nangis selemu aku sing ngusapi madhep mantap karo mepet karo niat telung pipi priyen balene semua pendengarangi raja boleh melan mentong krungu kabar siramu gandeng memino
Heeh.